Dan keparingipun dumateng Bobo Sulistyo sarjana sosial sekalian ingkang kasuwun nangandi penganten sekalian mijil saking Panti Busono wondene ingkang ing mangke kasuwun hanampi dalah amranoto rawuhing penganten sekalian kasuwun satoto inggati rawuhing penganten sekalian pisan dalah pangombyong kinurmatan ungeling ladrang wilujeng laras pelok padet barang sumangga. Lestari Widodo rawuhing penganten sekalian dalah pangombyong ing salajengipun badhe katindakaken tata cara adat kepiyoon paring unjukan tirta wening saha nglungaken sangsangan Sekar Melati Rinonce ingkang nindakaken kepiyokan saha paring unjukan tirta wening Ibu Dr. Anda Andriani Sasanti Magister Manajemen ngalungaken sangsangan Sekar Melati Rinonce Bobo Yudi Kristiono sarjana sosial wondene ngasta Borampe Roronesia Yunarsia Putri Esars ingkang kasuwun mratitesaken acara Ibu saking Faradila Muwa sasampunipun satoto samudayanipun kasumanggaaken lampahing tata cara rinenggan rerepen singkir kala Pangkur Gedong Kuning laras pelok padet 6 sumangga. Singgah singgah kala singgah pansumingga terkakala sumingkir sing ama sing wulu sing suku sing asirah sing tenggak lawan kala sing abuntut padha sira suminggah mulya mring asane iki hayu hayu niskala. Para tamu sinedahan dalah para pinisepuh ing salajengipun penganten sekalian kasingepan sindur dening Ibu Dr. Anda Andriani Sasanti Magister Manajemen Bobo Yudi Kristiono sarjana sosial binoyong tumuju kerobongan pinasren besan sekalian talasan para putro tindak sawingkingipun kinurmatan nungaling ketawang boyong basuki laras pelok padet barang.
Para tamu sinedahan kanthi lon-lonen penganten sekalian anggenipun lumaksana tumuju ing papan rinenggo. Kasingpan sindur dening Ibu Andriani Sasanti, sindur ingkang kasingepaken warni abrit lan pethak. Menika pasemon manunggaling jalu lan estri, mugi enggal kaparingan cepaking turu. Wontene Bopo Yudi Krisbiono Sarjana Sosial, tutwuri handayan pengantin sekalian, menika pasemon relanipun tiang sepuh ingkang sampun paring donga pangestu anggenipun putra-putrinipun nilaraken alaming legam lumebet wonten ing bebrayatan agung tansah dados brayat ingkang sakinah mawaddah warahmah saha kaparingan putra-putri ingkang saleh lan salehah talasan rezeki ingkang barokah. Amin. Sasampunipun penganten sekalian satutu wonten ing krobongan pinasren, ing salajengipun Bopo telah Ibu Yudi Krisbiono tumuli ngajarani saha nderekaken besan sekalian tumuju palenggahan ingkang sampun kasamektakaken. Para tamu sinidahan, awit saking berkaing Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinurung donga pamuji saking para tamu sinidahan, penganten sekalian, besan sekalian, sampun satata lenggah wonten ing palenggan ingkang sampun kasamektakaken. Ing salajengipun badhe katindakaken tata cara pangabekten ingkang kasuwun meratitesaken juru paes Ibu Faradila Mua ingkang kasuwun welas duwung Bopo Heru Setiarto Sarjana Ekonomi. Inggih menika dumateng para paraga kapiji kasuwun satata ing gati. Keparengan bali bilih ingkang kasuwun welas duwung Bopo Heru Setiarto Sarjana Ekonomi wonten ingkang kasuwun meratitesaken juru paes saking Ibu Faradila Mua. Ing mangke sasampunipun satata samudayanipun lampahing tata cara pangabekten rinenggan rerepen mijil gagat waspo laras pelok padet 6. Sumangga.
wus jengkar saking palenggan kang rinengguh. Penganten kekalih doyo-doyo marak ing ngarsanipun tiyang sepuh kekalih sumungkem ing pepadanipun. Dandi patrap Susilo Handuraga. Penganten kekalih sumungkem ing pepadanipun Rama dalasanipun nyuwun tambahing donga pangestu. Bapak Ibu kula atur bekti lahir terus sing batos hamba nyuwun donga pangestune hanyembuh witoto pasuki mring hamba kekalih lestari rahayu nger anakku penganten kekalih tak suwun iwang manon anedakno berkah nugrahane urip ira manggiya pasuki lahir terus sing batin manggiya hayem ayu nger anakku penganten sarimbet dong aku tanpa dot ayem tentrem kecukupan kabeh kinayoman sih rahmating Gusti kanugrahan siwi tu
sumungkeming pepadanipun Rama dalasanipun nyuwun tambahing donga pangestu. Sasampunipun rampung sungkem dumateng Rama Dalaibu, penganten sekalian kalajengaken pamunduting foto bagen inggih menika dumateng juru paes Ibu Faradila Mua ingkang kasuwun amranoto pamunduting foto bagen sumangga.